Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pedro. Waalaikumsalam Pedro. Iya Kang Gareng. Kong. Ayo iki sinau Pedro. Iya iki arep juga judule apa terus. Iki Kang Gareng awake iki dina wulan Ramadan. Poso ya truk iki poso. Utawa nek basa Arab iki wulan Ramadan. Ngono iki minangka syariate Gusti Allah sing tujuh fungsine iki awake dhewe didhawuhi mensucikan jiwane awake dhewe. Wae ya ngono ya truk. Mula iki kae wingi dhewe ya ngaji saka wulanganing Bapak ulama sing jenenge kualitase doa. Ngono truk awake dhewe iki lak didhawuhi karo Gusti Allah iki tugas sing paling pokok lak awake dhewe didhawuhi nyuwun. Jaluk lho bentuk ketaatane ana ngarsane Gusti Allah iki didhawuhi nyuwun. Ngono ya truk, monggo dijaluk iki ya Kong. Nah iya monggo nek awake dhewe kerep njaluk iki malah Gusti Allah iki rena penggalihe. Mula salah sijine wulangan wingi doa. Iki termasuk permintaan. Contone donga apa truk? Ya kae Gong, contone iki awake dhewe mengkaji doa sing surasane Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kuwi surasane piye, Truk? Ya kurang luwih iki awake dhewe iki nyuwun ana ngarsane Gusti Allah supaya diparingi kebaikan ana donya lan diparingi kebaikan ana akhirat. Kebaikane donya jebule iki nek manut dawuh Gusti Allah iki ya kuwi awake dhewe iso nindakake perintah lan ninggalke larangan. Kuwi sing jenenge awake dhewe iki diparingi kebaikan. Ninggalke larangan karo nindakake perintah kuwi sing jenenge awake dhewe diparingi kebaikan. Ngono ya Truk. Lah kebaikan sing diparingke ana donya kuwi mau jebule ya iso minangka lantaran awake dhewe iso diparingi kebaikan ana akhirat. Ya kuwi apa? Munggah swarga. Dadi kebaikan ana donya iki kebaikan tegese amalane awake dhewe sing amalane kuwi nampa kebaikan ana swarga. Mula ora ana liya kejaba nindakake perintahe karo ninggalake larangan ngono ya Truk. Dadi kuwi sing jenenge kebaikan iki jebule ngono kuwi mau. Kebaikan ana akhirat ya kuwi nek awake dhewe le diparingi kebaikan ana donya kuwi nglantarke awake dhewe iso entuk kebaikan ana akhirat ya kuwi swarga kono kok. Kuwi donga mau ki surasane ngono ya Truk. Terus ana meneh donga sing hebat meneh kok. Kae donga sing suras Rabbi firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Kuwi aku ya wis tau krungu
kok wis tau krungu. Lah ya wong aku ki arang-arang maca terus mula iki kudu diwaca supaya iso ngerti pentinge maca doa iki kuwi memang ya kudu dipahami. Pemahamane piye Truk? Lho iki hebate nang kene Truk kok. Melok banget elok nganggo banget. Robby Firly kuwi tegese awake dhewe dituntun karo Gusti Allah supaya nyuwun pangapura ana ngarsane Gusti Allah. Kuwi donga sing paling pokoke lak nyuwun pangapura to, Kok. Supaya diparingi penghapus dosa. Mongko nek dosane dhewe iki dihapus iki iso ndadekke awake dhewe munggah swarga terbebas dari api neraka lho. Penting ya, Truk. Nah iya penting banget iki. Mongko donga kuwi kebaikan. Kaping ndongake wong tuane dhewe loro. Wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Oh, kedua orang tuane dhewe ya wis melu didongake. Supaya diparingi pangapura saka keparenge Gusti sing Maha Kuwasa. Iki ya kebaikan ya, Truk. Sing hebat meneh iki, Kong. Apa Truk lho iki? Kemolak wis Robby Firly wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wali jamil mukminina wal mukminat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Tur dikeparengke dituntuni ndongake umat muslimin muslimat mukminin wal mukminat tegese orang-orang Islam kakung putri orang-orang mukmin kakung putri ya sing isih sugeng apa sing wis seda lho kuwi. Sing wis seda utawa sing isih sugeng utawa sing wong beriman awit jaman Nabi Adam tekan jaman Nabi Muhammad iki kuwi wis kelebu didongake kabeh. Lho awake dhewe ora usah dadak nyebut jenenge, Kok. Lah iya ya, Truk, umpama nyebut jeneng ya kesuwen. Awake dhewe ndongake wong 10 kudu disebut jenenge. Lah iya mengko engko nek ora nyuwun sewu ki malaikat engko bingung iki dongane kanggo sapa. Nek gar wong 10 lak ya kudu disebut jenenge. Utawa wong 50, wong 100, wong 500 sing didongake ya kudu disebut jenenge. Sebab engko nek ora disebut jenenge engko lek arep iki dongane nggo sapa lak dadi arep nyatet piye. Mula Gusti Allah ki maringi tuntunan donga jan sangat efektif karo efisien kok piye. Lah iya, wis ki kanggo sapa, Kok? Niki kangge donga kula aturke dhateng suwunke nika para muslimin muslimat mukminin mukminat sak dunia. Oh, ngono kuwi Gusti Allah ya. Oh iya, Gong. Tak kekne lho. Wis ora usah dadak awake dhewe nyebut jeneng. Kuwi wis dongane dhewe kanggo wong bermiliar-miliar orang mukmin awit jaman Nabi Adam tekan saiki iki sing isih urip utawa sing wis seda iki lho kuwi, Kok. Wah iya ya, Truk, berarti dongane iki kebaikane akeh. Oh iya. Monggo awake dhewe iki ndongake wong siji wae kuwi ana kebaikane. Luwih-luwih nek ndongake wong kok tanpa dingerteni. Ngerti-ngerti ndongake tanpa dikongkon. Tanpa dijaluki donga wis ndongake. Lho kuwi saya pahala doane iki pahalane dhuwur, Kok. Kuwi doa terbaik uga. Weh doa sing paling iya merga kuwi ikhlase iki iso dipastikan kok, Kok. Oh iya ya, Truk. Donga sing paling terbaik iki nek berdoa ya, Truk, tanpa dingerteni karo sing didongake. Ning malah ngono ki awake dhewe arang-arang ya, Truk. Lah iya kuwi go mula pemahaman iki awake dhewe kudu dingerteni kuwi.
Jebule nek ora sinau iki ya malah jadi peluang kebaikan iki akeh ning awake dhewe malah ora tau iso nglakoni. Iya ya, Truk. Ha iya. Weh, iya kuwi lho ndongake karo wong miliaran orang lho. Lho umpama meneh iki umpamane wong mukmin sing saiki isih sugeng iki kok. Kuwi kabeh ndonga iki kabeh iki mau. Kuwi lak padha karo awake dhewe ya didongake karo wong bermiliar-miliar orang. Ya Truk, awake dhewe didongake wong miliaran orang. Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat sak dunia iki cacahe pira? Lho kuwi nek saben dina iki ndonga pisan wae lak awake dhewe iki wis didongake wong mukmin akeh banget. Mula kebiasaan maca donga iki perlu diwaca kanggo awake dhewe wong muslim iki saben dina, Kong. Dene entuk kebaikan ya, Truk. Lho iya, monggo Gusti Allah ki sing paling penting ana donya iki awake dhewe lak didhawuhi golek kebaikan sebanyak-banyaknya. Mula nganti Gusti Allah ki didhawuhi golek kebaikan nganti kae fastabiqul khairat, didhawuhi berlomba-lomba. Berarti didhawuhi akeh-akehan supaya akeh le golek kebaikan kuwi ning kebaikan sing manut tuntunane Gusti Allah. Ngono ya, Truk. Sebab eneng lho, Gong. Awake dhewe rumangsa iku kebaikan ning kebaikan sing melanggar larangane Gusti Allah. Apa eneng ya iso uga eneng awake dhewe melakukan sesuatu sing melanggar ning awake dhewe merasa kuwi mendapatkan kebaikan. Lah maksud iki ya kebaikan manut tuntunan kuwi, Gong. Ngono ya, Truk. Supaya kebaikane entuk akeh ya, Truk. Mula jumbo karo dawuh Gusti Allah ki ya apabila berat timbangan kebaikannya lah bakal diparingi swarga ngono kae to, Gong. Wah iya ya. Ning nek ringan timbangan kebaikane lho kuwi. Lah iya mula awake dhewe bakal diparingi hukuman lho ngono kuwi mau lak ora medeni. Kok ya, Truk. Lah iya. Mula tugas sing paling penting kebaikan. Lah supaya iso entuk kebaikan sing sesuai karo tuntunane Gusti Allah ki jebule nek awake dhewe ora ngaji sok iso kleru lho, Gong. Ngono ya, Truk. Iso kleru pengertiane dhewe, iso kleru pemahamane dhewe kuwi mau. Wah, iya ya, Truk. Nah iya. Berarti pentinge ngaji kuwi ya, Truk. Mencari kebaikan banyaknya. Ngono ya, Truk. Lho iki mau hikmahe doa sing ketoke cendak ning kuwi jebule kebaikane gedhe. Lho kuwi umpamane awake dhewe iki saben dina iki didongake wong pirang-pirang kuwi ya kebaikan, awake dhewe ndongake wong pirang-pirang ya kebaikan. Lho kuwi nek dicemplungke ning nggon timbangan kebaikane awake dhewe lak bobote wis akeh, Gong. Wah iya ya, Truk. Bobote wis berkali lipat kuwi lagi nggon maca doa kuwi. Gusti Allah iki maringi kesempatan awake dhewe kebaikan iki dalane jebule werna-werna. Ana sing angel. Ya, Truk. Nek ora iso sing angel ya golek sing sedengan. Ora iso sing dengan golek sing enteng. Jebule arep enteng kuwi nek awake dhewe ora paham ya ora iso nglakoni. Mula bener dawuh Gusti Allah, jalan menuju surga itu sangat mendaki dan sukar, sulit. Buktine apa, Truk? Lho iki buktine, Gong, awake dhewe iki nalika maca doa iki kebaikane gedhe banget, ning nyatane awake dhewe mbiyen ora tau maca. Nganti sawen-wen. Lho lak eman-eman to jane arep entuk kebaikan sing akeh ning malah ora entuk. Lho. Wah iya ya, Truk. Mula kuwi pentinge pemahaman iki ning kono kuwi mau, Gong. Iki awake dhewe ya sregep maca doa kuwi. Aja nganti leren oleh berdoa kuwi mau ya, Gong. Iki Kang Gareng ora ketang seklimah, Gong. Awake dhewe ngaji bab donga kuwi hikmah doa kuwi mau ya supaya nek dipahami awake dhewe iso ndadekke awake dhewe iki akhire duwe komitmen kepengin nindakake amalan berdoa kuwi mau pamrihe ya pancen nindakake ketaatan ana ngarsane Gusti Allah
lan sijine kuwi entuk manfaate ya Gong. Wah iya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.